kacarita mrikata kaning guwa kencana nggih perapan guwa kencana inggih wonten pendhita ingkang tanpa rewang tanpa murid pecantrik paget pendhita wonten ing guwa kencana paparaping sang wiku Begawan Bela Sungkawa piyambake penglakoni gendeng gak gendeng ning gendeng bisa gendeng kahanan kang ana ing alam padang sapa sing gendeng besok bakal punyane sang wiku Begawan Bela Sungkawa ngalor ngidul ngomong-ngomong dhewe sang wiku Begawan Bela Sungkawa dasarto ora wujud ora mondro manungsa katuranggane nanging bagus apik pinemune sang wiku Begawan mulane wong urip iku kaya kudu sing ngeling lan waspada sabeca-becane wong sing lali isih beca wong sing eling lan waspada aja ngalih karo aku Begawan Bela Sungkawa melo belani Sungkawa susah iki aku belani wong sing susah-susah le wong seneng dibelani wong lha apa wong sing seneng dibelani iki opo dhewe ngene ya dhewe iki kok sing tambah adil wah wong donya iki wis tuwa. Urip ayo sing hati-hati ya ini. Ayo wong gak hati-hati. Iso keblok marang lakune dhewe ya ngono. Iki ngono jaman wis
ayo padha sing ati-ati enak ijen kano kancane urip ijen kano rewangi ngalor ngidul kano sing ganggu ka ono sing laku ojo kamu aku bener itu ya tak bener. Bener tambahnya kok tak bener. Tapi gak mohon apa dikali sumpah. Waduh rek kerjake ngocah rek. Jagone padha tarung. Ah kaya ate ono dayo iki. Wong kok dayo gandeng. Ada wong dayo golek kok bodo yo lek bulan kok kaya iki. Hah? Ya. Iku tejane gak pangling. Kaya penengahe Pandhawa ya. Ya mlebu. Iki lak yo penengahan Pandhawa Arjuna ya. Ora lak Janaka sih. Ora yo Permati sih. Kak mondro-mondro kok. Kami pas kita dulu. Awas rupane nak. Awas apaan iki kok awake ngomong matane opo ngono aku ya. Pak matane opo sing ngomong maneh lho ya opo. Bingung itu tak berhubungan mau. Orang macam-macam ni, jadi cara itu pendeta boleh. Wow, macam mali, bui, angge kelas marga. Si bui boleh bakor,
Lah iya bakor. Bakor. Oh, kena irunge berarti R bakor. Bakor itu kok dijejeng. Janaka inggih paduka menika sinten? Aku Begawan Bela Sungkawa. Janaka. Awakmu lak golek tambahin negaramu sih. Golek tambahin negara Ngamarta karo golek Durma Pandhawa ya ngono. Inggih Panembahan. Ojo kuwatir. Durma ku ya golek tombo golek tambahin negaramu ya. Ajane dadi kewajiban dadi pengarep iku golekno kamulyaning rakyat niku wis wajibane. Dadi kita enak apa enak lungguh tok ae ya. Nggih. Iku Panembahan. Nggih, Mbah. Kaya perlu sadurunge winara kok. Wah, ono sing ngandani kali mo. Mbah, apa kok? Bani namanya sinten? Bela Sungkawa. Bela iku belani, Sungkawa iku susah kali. Aku bakal bela sing susah-susah kok. Nek iki pasti ono ngeten pundi, Pak. Oh, gak ono iki. Gak ono. Kayak tenten Mojosari tak tugas kok. Ono kok, ono. Iki pesen. Ono biyen kotak-kotak ngene sawah ngono iki. Oden kau. Iki wis limited edition. Wah, dengan muni limited edition barang wah. Sawane nyoto diktoyo Mbak Sekti. Lho kok jare sing ngarani kok. Nyoto Sekti kula takoni, Mbak. Takon apa? Omah kula ning ngadep pundi? Omahmu apa? Nggih. Omahmu gak ngadepi yo lawetan ono lawange, iki delok lawange, kula ono lawange. Kula ono lawange. Ya. Lho iya. Terus. Sama-sama nang omahku ta, Mbak? Gak tahu. Lah kok lawang kula Mojopat niku karepe napa? Sing karepe. Ya rukong. Oleh dicake wong teko wetan mrene kulon. Nek cabut kok kidul wae ngalor. Kok iki wak karo lek merek. Kira-kira dicari nomor kene apa? Paling kita kok. Aku masih tak anu. Jane ngono lek pinter-pinter wae. Mak pawakane iku masalah. Kaya dakocan. Oh, wong iku delok jabane kok. Dadi wong iku aja ndelok jabane, senajan elek jabane, jerone durung mesti elek. Saiki akeh apik jabane. Ning jerone buruk yo akeh. Wong aja ndelok jabane, sing penting jerone kok iki. Casingnya apik tapi gak sinyale kaya apa. Yang penting jerone, jadi wong iku aja dulu jabane lah ya. Masih ngomong sak ngomong iki dirasakno. Sing ngomong iku sapa, rasane kuwi apa? Enak ta gae. Lek gae apa dirungokno. Enak dirungokno ngono. Oh, nggih, Mbak. Polane kok aja sembrono. Wong elek jabane durung mesti elek jerone. Masuk aku elek kaya ngene iki. Ning aku seneng Sabelo. Sabelo marang sapa album. Marang sapa ae. Kong. Apa? Kong. Apa, Kak? Ojo lali karo aku.
Arjuna Janaka nggih Panembahan. Nek silamu njaluk kowe golek tombo tak kene usada ning syaratnya kon kudu melok aku. Inggih boten menapa-menapa janji negari kula Walu Jati Jatemane Waluya. Wis nek gelem melok aku mlebu nang krana kenang sarungku iki mlebu nang sualku. Semar Bagong ya mlebu nang sualku. Ha iki negara ngamat iki rusak kok dalange Pandhawa kok meneng ae ya apa dalange Pandhawa. Wong Pandhawa iku ana dalange ana sing ngatur. Krisna iki nuju tanah Jawa. Ga iso mene iso dengan ngamat iki ya apa. Wis mlebu nang sualku. Monggo tak paling tobo negara ngamat to Arjuna inggih Panembahan manut dumateng jenengan. Kalau tak keberkan bersama ayo manut nak enak-enak dong ayo iki ana dalan Pandhawa Krisna nek karo aku ditakon dosamu Krisna. Enggal wae ketemu enggal wae tepung kok dadak maido marang Bathara Krisna. Ha ya awakmu iki salah kok. Ha ora gak gelem disalahne golek ora Pandhawa.
tambahno ora negara Amarta. Kalau negara Amarta rusak negara Amarta. Kenapa boyo kok dalange meneng lha percuma kok dari dalange Pandhawa. Percuma kok lagi di sini Bathara Wisnu lek gak iso nambari negara Amarta. Ayo. Rasane omongan. Nek Bathara Wisnu gak iso nambari negara Amarta gak iso nemokno Pandhawa aja. Dadi dadi sing Bathara Wisnu awakmu. Kadarito. Sang Bathara Wisnu diundang-undang kan Begawan Bela Sukma. Berniat rasane batas bedos. Bathara Wisnu wujud Brahana sang Cinendra Bathara Wisnu. Waduh ngapure tadi buntore bener. Dikira kasih dari buntore tak kembar. Wah, belok tadi buntore apa kan bisa tadi buntore. Acarito Bathara Wisnu kan wujud Brahana. Konjoko kali Begawan Bela Sukma itu kembar wujud Brahana. Kodho gedene buta perang gumbel. Gulung-gulung anggene Pancawara. Boten semerap jurang cekuri. Boten semerap watu dipun tabrak ajur wujuding watu. Gulung anggene perang buta gumbel. Ngantos dateng negari Astina anggene Pancawara.
jebul dadi siji. Kaya kowe tarung kandhane. Gulung-gulung bagus. ngantos Mampir. tekan tapi sing negari Ngastina Weger ora Jebolo wonten negari Ngastina buta kekalih Ben mampir. kalau bedane alun-alun negari Ngastina kaya Kan bertelan. iki wonten tepes sing alun-alun ini wonten Gedhongwaja panggone Wahyu kang sampun dipegedang kaliyan Begawan Permono Jatiwalau butuh kekalih anggere pancor nabrak iki Gedhongwaja pecah Gedhongwaja ngompat Wahyu balik dari negari Ngamato Walu Jati teman Walu negari Ngamato pecah wujuding Gedhongwaja lumpat awujudane Wahyu ingkang dipun kurung salebetipun Gedhongwaja sesarengan pecah Gedhongwaja kuwi gar raseksa kekalih kawujudaning Bathara Kresna lan Pandalima nalika semanten kula mertapa wonten salebeting guwa Kencana pados tambal negari dumadak wonten Werkudara kang tiba wonten pelawanganing guwa nakula sadaya ugi wonten pelawanganing guwa kula ajak bebarengan pados tambaning negari yo Kang Mas atas malih wujud dados Begawan Bela Sumawa niki wonten Permadi nggih lumebet wonten ing Guwa Kencana Kang Mas adalah nggih ngaten Gedhongwaja kang negari Ngastina mriku kawujudaning isine Wahyu ingkang damel tentrem negara Ngamato saling sampun masuk dhateng negari Ngamato Walu Jati Jatemani Waluya negari Ngamato waras tanpa tangga Sayi Guru Sayi Prabu iya Dede Kresna kakangku ayo ning ngono aja nganti wis suwe bali menyang negara Ngamato ditata main negara Ngamato iki yo sing ora nrimake Begawan Pramana Jati murid-e Di Kakang Semar tanggungan Kakang Semar Begawan Permana Jati
Oke, Yo padha tetumandang wah Semar negaraku wis jam 4 wis biar ayo dicaplok lambene diubah belum ngomong Semar roh sejane karo gak butuh foto kok aku tuh batin kok gak adi banget ya itu benar guru karo betari umum iki ayo padha nyambut oh wis laku abang terus ae jangan kok meneng ae tak bikin ini adik guru iya kaki ya kakang Semar dari umum patopan ya kakang Semar aku petari umum mulanya usaha jelante barang adik guru aku petari umum sing gede pangapuramu desa menompo kaki agung ngene iki amodi marang kerukunan Pandhawa amodi marang omonganmu Pandhawa bisa rukun bisa nyawiji bisa nambani negara ngamarta kaki aja salah penompo aku modi karo omongan riko Pandhawa oh iya guru matur nyataning Pandhawa bisa luari perkara ya luari yaiku anggene dicoba marang Jawata Mandar Wahyu katentreman bali menyang Ngamarta ndadekno tentreming negara Ngamarta lan kawula kang ana negara Ngamarta Kakang Semar
diajak kali betul gurunya di marang Pandhawa ya kakang Semar. Ayo yang memang ngono dari wong sing dadi sekabat loro mah iku ono Bathara Kala. Karo kala batu iku kula mata di barat. Nek ngono aku njaluk marang dari umum kabeh sing ana ridu sing ana ing negara Ngamarta kuwi sing negara yaiku dasa tuwiri kene bawa sing gendong sing kepor gendongan sing picek tenunan ya jak balik kabeh sengkala sing ana ing yaiku desa tuwiri kene berani umum aja kuwatir kabeh aja kuwatir tak gawe kabeh penyakit iki balik nang yaiku kayange Setra Bandha Mayit bisa kali sing kewasane kabeh. Ayo iku sing tak jaluk. Yen bisa emang jaga, bisa tentrem ana ing kene. Aja kuwatir ya Kakang Semar. Tak wangi jaga yen manggon Kakang Semar aku bali nang kayangan. Ojo dadian sing gedhe pangapuramu ya Kakang Semar. Bali waktu katon dadian tentrem negara Ngamarta Sumrambah ing dusun kuwi kene Kakang Semar ulun bali ya Kakang Semar. Kuwi to bali. Lo tari ngono. Ya, tari. Ayo apa iki mo? Ya wis mak ayo bali. Ora negara Ngamarta lho. Madya niku makmure negara Ngamarta tetep negara Ngamarta maneh kok ayo mo. Rupane
Wisnu Kakang. Kakang Semar, nggih, Den, Kakang. Nggih, Ndara. Tidak oleh ngarep-ngarep ujug Kakang Semar ae nggih. Sing tak dawuh. Wis boleh rampung Gong lakon Wahyu. Kudu Wahyu katentreman balik Wahyu katentreman negara Ngamarta lho. Dadi katentreman negara Ngamarta sing merambah ana ing dusun duwiri kene. Bisa makmur kabeh. Warga masyarakat kang ana ing dusun duwiri kene lho. Wayang ilang wayang mati ndak ada rezeki, wayang ilang ndak ada dunya. Boleh sing waras wis ing loro wis nemu tangga, sing ilang wis padha bali. Ya. Aku ya karo njaluk pangapura ya selalu putih gelar wayang sewengi lho iki boleh. Ya. Ya menungso iku ora luput saka kesalahan. Ayo nak mulane awak dhewe iki njaluk pangapura. Boleh. Dijeng sakmene slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet kabeh sing mirsani ya. Antara aku njaluk pangapura. Muga-muga ya dina ya wektu bisa ketemu maneh ana ing kene lho. Ya amin kanisah. Ayo nak sesane ya bisa. Ngenteni ae. Sekali merdeka tetep merdeka, sekali tetep makmur. Ing sambi rahayu, salam lami apa?